Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu, Mas. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu ki, Mas. Terus pundi pawartose, Mas? Alhamdulillah pangastu panjenengan kula sakeluarga pinaringan rahayu slamet. Lan sebalike dos pundi pawartose panjenengan, Mas. Alhamdulillah pinaringan sehat, Mas. Amin, amin. Ini ngapunten lho nggih budal jenengan. Boten. Hitung-hitung melekan, Mas. Nggih. Remen dipun rencangi melekan. Nggih. Lah, melekan iku wonten manfaate lho, Mas. Ngoten nggih. Nggih. Enten pakidungan utawa tetembangan. Nggih. Unen-unen aja turu sore ana dewa ngangklang jagat. Gawa bokor kencana isen-isene sandang kelawan tangan. Lah iki mulane melekan bengi ku ya akeh rezekine. Amin. Tebih sangka pagebluk, Mas, utawa Amin. Nggih. Nah, niki ngeten. nggih. Niki tiyang gesangan sami nandhang Sulaya, Mas. Nggih, nggih. Babagan pagebluk niku. Kaping kalihipun kadang tani. Sulaya babagan ama tikus. Oh, nggih. Nah, niku nyuwun wasane tawis piradat tolak balak miturut yang Jawi niku dos pundi? Oh. Nggih sadèrèngé pangapunten, Mas. Kula mboten Nggih, kula sok sami-sami. megurane utawa sok pamer mboten. Nggih. Kula niku nerusne utawa ngeling-eling pejangane Simbah Rumiyin. Nggih. Lah, Simbah Rumiyin sampun ngendikan. Nah, enten sejarah kados niki sanjange jenengan pagebluk tiyang kaping kalih kadang tani sami Sulaya babakan Ama tikus. Lah saderenge pagebluk niki dugi, Mas. Sak temene niku enten pertanda. Tapi tiyang niki sampun saniki boten di damel utawa boten gagas. Nah, tanda-tanda niku tanda wonten tanda alam. Nggih, terus pundi, Mas? Ingkang taun kepungkur miyen wonten namine lintang kemukus. Lintang kemukus. Nah, lintang kemukus niku darine niku jam 3 enjang. Medale jam 3 enjing. Nah, pertanda alam niku kalih, Mas. No. Pertanda alam Nggih. niku wonten lintang kemukus. Nah, lintang kemukus niku wonten sepindah niku mboten ama nggih wonten ratu ingkang badhe ejah. Nggih. Ya, ratu niku mboten terus ratu, kadang pejabat ageng. Nggih. Nah, atus pagebluk, lha niku wonten tanda-tandane nggih menika lintang kemukus. Ya. Niku zaman sejarah Simbah. Nggih. Nah, kita napa malih bareni ingkang kula zaman ingkang kula sampun ngomong rumiyin. Nggih. Ninggalo Petung bingung ninggal sejarah bubrah ninggal Japa Mosca. Nah, saiki balik sejarah. Nggih. Terus pundi? Sejarahe Mbah Rumiyin. Nalika enten bebaya pagebluk niku jaman rumiyin nggih menika Kanjeng Sunan Kalijaga enten jamane Kanjeng Sunan Kalijaga Nggih. kawulane wonten sing nandhang prahara nggih niku pagebluk Mayangkara, Mas. Pagebluk Mayangkara enjang gerah sonten pejah. Sonten gerah dalu pecah niku dangu, Mas, wonten setunggal taun. Ngoten. Akhire Kanjeng Sunan Kalijaga niku nyuwun marang pangayoman Gusti dos pundi saged nglerep pagebluk Mayangkara niku lantaran sepindah nggih wiradat nggih tapa brata jamane Kanjeng Sunan. Lah niku cuma sejarah lho, Mas, nggih. Lah niku akhire
angsal sisik melek nggih niku wahyu kidung wengi Mas. Reng-reng kidung wengi. Pakidungan. Pakidungan. Niku terus pundi Mas? Pakidungan niku donga Nggih. wonten malih sesajen. Kalih dirokoki mboten kersane. Nggih. Santai mawon. Nggih. Kalih dijuk kopine. Nggih. Lha badhe malarep pandunane iku wonten namine Cipta Gatra Mantra. Cipta mantra gatra niku terus pundi? Cipta niku angen-angen. Nggih. Gatra niku pun wujud, mantra niku pangucap. Nah, saderenge donga niku wonten malih namine cipta niku sesaji. Saji. Nah, waose niku ping kalih surup kalih dalu. Ya, pakidungan niku dalu dharma tulaan niku Nggih. sandiola utawa maghrib Mas. Oh, damel ngrapal pakidungane niku nggih. Nggih. Nah, sajine napa? Pak tiyang Jawi rumiyin pados pring apus Pengapus. di tali janur. Pengapus ditali kali janur niku nggih. Nggih. Disukani alang-alang digaris iku. Cemeng putih cemeng. Lah mengke diiket kalih janur Janur. kalih alang-alang. Niku Niku ndeleh teng bataran maghrib niku sesajine wae. sajine utawa patulake. Oh. Iki dadi kasus iki. Ya, wonten dongan. Nggih, niku terus pundi donganipun? Donganipun Sri kalem uripe wengi ing pandhegan ngalah. Kun payakun Bapa Kasa Ibu Pertiwi nuli-muli kula nyuwun tebihake sekatahe bebaya saking kuasane Allah. Niku nalika masang tulaan niku. Anu napa sesajine wae Saji nggih. mau. Kalih maos niki wau Nggih. Oh, Lah mengke badhe niku jam 12 dalu nggih. maos donga malih. Nggih. Niku terus pundi donganipun? Dungane pakidungan Nggih. niku ciptane Kanjeng Sunan Kalijaga Mas. Nalika Kanjeng Sunan Kalijaga wiradat nyuwun saged nglerep pagebluk niki angsal pakidungan rumeksa wengi. Oh, angsal ayu niku nggih. Nggih. Hitung rumeksa wengi niku. Nggih niku damel tutulak pagebluk Mayangkara jaman rumiyin. Lah pakidungan niku nggih diwaos reng-reng jam 12 dalu. Jam 12 dalu. Nggih. Niku pakidungane nek angsal ngetos terus pundi? Nggih. Hitung rumeksa wengi niku. Saged. Ngapunten sadherenge nggih. Nggih. Kula terus mboten terus dalang, mboten terus pira swara sami iki kula mak sancara. Nggih. Ana kidung rumesa ing wengi teko ayu putalara luputa bilahi kabeh jin setan datang purun paneluhan lan ana wani mewah panggawe Allah gunane wong luput geni atemahan tirta
maling ado tanpa marah mami dudupan sirno niku pakidungan damel nulak beboyo pagebluk sepindah pagebluk kaping kalih nulak maling Mas. Niku donga Kanjeng Sunan Kalijaga. Tapi zaman rumiyin Kanjeng Sunan Kalijaga nggih maos pakidungan niku nggih nalika sak menika nggih niku Mas. Dungane saged ngarep pagebluk niki. nggih. Niku cuma sejarah singkat Mas. Kula cuma nerusne pejangan Mbah Jamar rumiyin. Terus pertanyaan ingkang kaping kalih. Nggih. Niku kadang tani sami sambat Omo tikus. Nah, niku kan saderengipun kula pun sanjang wonten video Jamar rumiyin ta Mas nggih. Nggih. Niku pun enten malih tahun niki Jumadi akhir Respati Mintuno. Lah, tiyang tani niku sami sambat omo tikus to jam iki. Nggih. Nah, niku nggih sami-sami nyuwun marang kayomane Gusti. Mugi-mugi dipun paring ical saking omo tikus. Lah jaman singgah rumiyin niku tulake sepindah niku pados ron ringin putih. Ron ringin putih niku terus pundi niku? Ringin niku Mas, tapi warnane putih. Oh, ringin sing warnanipun putih iki. Nggih. Ros ringin berarti ruwase godhonge. Godhong ringin putih. Nggih. Nggih. Ros ringin putih Niku damel tetulakan. Niku caranipun pripun? Ringin putih Nggih. kalih godhong andong. Ringin putih kalih godhong andong nggih. Nggih. Kalih alang-alang. Kalih alang-alang. Nggih. Niku disalep teng pojokan Nggih. duletan. Disalah teng pojokan kiduletane griya. Mboten teng sawah utawa Oh, nggih. pekarangan niku. Disalep teng pojokan kidul wetan. Nah, niku dungane malih maos donga Sulaiman Mas. Nggih, terus pundi niku? Ya donga Sulaiman niku kalah. Intine nyuwun marang Gusti Allah kanthi lantaran donga Sulaiman saged micaraken pagebluk omo tikus niku Mas. Nggih. Nah, sedaya niku cuma panyuwunan Mas. Sing mentokno kan Gusti Kang Agung. Nggih, ikhtiar Mas. Menungso niku sadherenge nyuwun. Nggih, terus. Menungso niku kedah hati-hati setiti waspada. Aja grusak-grusuk lan kesuruh. Mulane jaman biyen kuwi mlaku samlaku hati-hati. Waspadane piye? Oh kuwi ana tandha alam. Nah, iki ditengeri tandha alam napa? Ngoten. Titan keteng. Titan niku. Iku lak jeneng. Insyaallah sing Mas. Insyaallah. Mugi saged sirna pagebluk nayang niki Mas. Amin. Ingkang angka kalih tiyang tani mugi saged pinaringan anggenipun nandur-nandur subur makmur. Nah, sampun ngantos ninggalne budaya utawa leluhur.
paribasane nandur ya disodakoi. Nggih. Antara sedekah diilangi balak kan ilahi. Amin. Iki cerita kae. Nggih, terus. Dados sing ngoten nggih. Jaman rumiyin niku pitan Mas. Oh kuwi enak omong dadi tandane alam iki tunggal iki. Lah sakniki kan pun dicare Mas. Contone mawon sakniki wong nandur contone nandur mari ya iku mulai nyebar bibit disodakoi, paring meten disodakoi, mek paring iki disodakoi. Jangan rumiyin. Ya, sedekah niku napa? Lah, tujuane ngarep berkah Gusti Allah. Lantaran sedekah dilangi balak ilahi. Sedekah menungso kalih sedekah marang kewan. Contone saiki wong nyebar utawa wong meten bancaan pari. Nggih, bancaan pari kaya hambiak. Kenapa nggo buakan kek buak di sawah? Lah nyukuri andum rezeki ya siji marang menungso lan marang makhluk Gusti Allah ya iki sing wujud kewan kaya semut sebagai wujud syukur, wujud syukur diparingi rezeki ora mung diwehno para menungsone. Semut bareng kuwi ya tak iso disedekoni Mas, senajan berasa upah. Insyaallah lantaran iki lebih saka mula. Rahayu wong sedekah ora ngarang letak tapi tansaya kebak Mas. Nggih, leres. Percados sedekah niku mboten ngarang kere. Insyaallah diganti karo Gusti Allah. Ibu dungeng sindah nggih Mas. Nggih. Lah kula niku sak demun terusne. Nggih. Terus ngoten Mas. Nggih. Nggih, matur suwun napa sing ingkang dipun sampaikan Mas. Ya mugi-mugi saged manfaat kagem kadang sedaya khususipun kula pribadi. Matur suwun. Nggih. Saderengipun kula ngapunten ingkang kathah Mas. Sami-sami Mas. Kula bilih wonten atur kalepatan kula ngendikan mboten remen wonten manah panjenengan sami. Kula menungso lumrah kebak ing salah nyuwun samudra ing sami Mas. Sami-sami Mas. Nggih.